supaya musto keris Kiai betul. ya untuk menyuruh pekabaran itu Pak. Berikut mengatakan meresok dalam putusan kalian Panjalu justru kusopo dan aran Kanjeng Kyai antos sawenika dereng saged suwan meresok dalam mila dipun istirahat sak pentapis nggih sak mangke ya baikpun saged nyumanaken pusaka Kyai kula kinten sampun apa itu suwane kanjal tenane yo nggih kula ingkang sowan ora ingkang nggih padha sowan wilujeng sowan kula sugeng kula wujudaken yo tenane yo nggih wonten sawet sakwise lenggah apa kang dadi karunan sowan kula kenging panjenengan yo